Kanjeng Nabi ngendikaaken idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'u lah. Ternyata nek anak Adam menungsa wisedok meninggal dunia kabeh terputus ngamale kecuali telung perkawis. Pertama geniku shadaqah jariyah, yang kedua aw ilmun yantafa'u bih geniku ilmu sing manfaat, dan yang ketiga adalah awwaladin shalihin yad'ulah dongane bocah sing soleh solehah. Niki sing lagi diusahakna karo Pak Ari Wibowo. Ya Allah, jenengan di tangga artis Bu. Pundi Pak Ari Wibowo. Niki piantun alhamdulillah. Jane mien pas lagi ngundang kula niku awake Pak Ari Wibowo mandan misel-misel Bu. Jebule bareng nanggap mumpuni nunggone 2 tahun setengah. Dadi kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning. Mikir nemen, nganti aku weruh kala wingi Bu Uswarhati kala wingi ngundang kula niku jane alhamdulillah mandan anak gelange Bu. Tapi bareng nyontek kamene jan ora gelangan babar blas. Jebule wingi nembe didol jare nggo nanggap mumpuni. Mulane dina niki sengaja nggone adol gelang nggo ngontenaken tasyakuran sepindah walimatul khitan adik kula Nanda Muhammad Hasmi Zakaria. Kaping kalipun adalah dalwarangka walimatul waqirah tasyakuran menempati rumah baru. Alhamdulillah. Kepingine Ibu Uswarhati nggih pun menika ngontenaken tasyakuran nganti dobel-dobel ngenten niki, bangun omah nganti 5 tahun lebih dipun panggeni karo bocah sing soleh-solehah. Kula dugi mriki gasik karena kegasiken akhire kula mangke niki matur Bu, aku tek nyicipi daleme jenengan anyar dados kula tek mapan turonan. Sale niki alhamdulillah wedange pirang-pirang jeruke ya Allah mlenis-mlenis kaya kelengkeng ya gede-gede alhamdulillah, kayane anggure katone ya legi insyaallah nggone mangan mengko bar maghrib. Dadi aku lagi puasa nyontek mapan turonan istirahat. Mlebu maring kamare Bu Uswarhati jebule ana darbuka. Pirsa darbuka napa mboten? Nggih diangkat rin sing nyepeng darbuka. Nggih diangkat rin darbukane. Lah niku jenenge darbuka nika Bu, ya Allah, kaya wake Bu Uswarhati. Langsing banget nunggu mumpuni 2 tahun setengah. Lah niku arane darbuka. Kula mlebet kamare Bu Uswarhati jebule wonten darbukane. Adik kula Ananda Muhammad Hasmi Zakaria ternyata cinta banget kali sholawat. Tepuk tangan dulu dong buat adik kula pinanganten sunat sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Bu Uswarhati niki rasane seneng wis mbangun omah diisi karo putra-putri soleh-solehah sampai mangke niki Bu Ustadzai wonten sing TPQ napa? Darushifa. Saking TPQ Darushifa rawuh sedanten wonten daleme Bu Uswarhati karena alhamdulillah adik kula Ananda Hasmi menika gantuke ngaji wonten ing TPQ Darushifa. Alhamdulillah. Pancen leres nglakoni barang sae nggih angel. Tapi niki adalah salah satu kiate Bu Uswarhati saking senenge daleme 5 tahun gone bangun diisi kali putra-putri sing padha seneng ngaji. Alhamdulillah. Sesuai kanthi hadisipun Kanjeng Nabi, awwalatin shalihin yad'ulah, kepingine Pak Ari Wibowo Ibu Uswarhati duweni anak sing birrul walidaini bisa mbagusi tiang sepuh. Pramila hari ini kata tiang podo salah paham. Dumeh ono jamaah Yasin, dumeh wonten akhinal kiram Bapak Kyai Asrori, kadang-kadang selamatan mitung dina 40 acara nyatus nyewu sampai acara haul sing pada maca surat Yasin jamaah Yasine, sing mimpin Yasin Bapak Kyai Asrori, tapi ahli warise sing ditinggal sedo malah ora maca Yasin. Ana wong kene kaya gue. Ana wong kene kaya gue. Dumeh mampu bayari jamaah Yasin.
mampu medangi. Malah ahli warisnya orang maca Yasin gawe status lagi yasinan nih guys. Berarti angger ahli warisnya malah orang maca Yasin berarti hadisnya ganti. Mboten awaladin solihin yad'ulah. Dadi monine ya au ustadin asrori solihin yad'ulah. Dadi nggone Malik hadise au jamaah Yasin solihin yad'ulah wong ora melu maca Yasin. Mula ikilah kena apa saking pentingnya duwe anak cita-citane ban dadi tentara monggo, dadi polisi, dadi lurah silahkan, mau kuliah tekan sarjana S1 S2 nggih ora ana sing larang, tapi pentingnya anake titipaken tenggene Pak Yai, putra putri titipaken teng TPQ, anake kon padang ngaos karo kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Yalah sing tua aja basa karo sing nom. Biasane kula nadane niku Laura lanang ora wadon ora. Hari ini kula lagi mencicipi ben dadi wadon temenanan soalnya pan sekedap malih dadi pengantin anyar, Bu. Lagi nyicipi ben dadi wadon temenanan apa ora. Jebule tetep suarane nadane niku ora kuat. Senajan ngaten terima kasih backing vokalnya saking Asikol Mustafa matur mbandun sangat niki hari ini personilnya lengkap. Alhamdulillah tawon kemit silite kuning wingi pamit saiki ketemu maning. Terakhir kepanggih teng Suradadi nggih, Gus. Nuwun sewu niki monggo dipun tampi monggo. Saking kula khusus nggih sami-sami ya Allah. Nek diwehi amplop kayak manis banget senyume Bu. Tadi senyume mandan gremet-gremet niki Bu ya Allah. Matur mbandun sangat Asikol Mustafa. Niki kula mireng-mireng kabar Asikol Mustafa ting pundi mawon. Alhamdulillah ada nggih sae Bu. Senajan menika tes nem-neman sampai Ustaz Timon nggih tes timur tes nem alhamdulillah saged istiqomah maca salat. Tepuk tangan dulu dong buat Asikol Mustafa saking Kota Pekalongan. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam gangsal sonten. Temenan. Kuat. Sampai jam 5 sore kuat. Bapak-bapak sanggup? Oh bapak nih sanggup, ibu nih kuat aku melu-melu. Mudah-mudahan tansah beto manfaat maslahah barokah Allahumma. Alwadud dainun janji adalah hutang. Utangi budar kini ora sembarangan karena ternyata nadar niku adalah satu kepinginan hajat yang disandarkan kepada fardu kifayah ataupun kepada sunnah. Nek masalah bab nadar kok sampun keucap maka wajib kudu dilakoni. Nek nadar dilakoni harus membawa kesaenan, kemanfaatan dan kemaslahatan. Tapi nadar barang dilakoni kok nggawa maksiat, nggawa dosa, nggawa madorot, maka namanya bukan nadar. Kasus kejadian tanggane kula. Anake kawit cilik meriangen bain. Akhirnya wong tuane ngucap bocah tambak-tambakna meringen di ora. Diobat abitna ring diora, diobat abitna, diobat maring diora, ora mari-mari. Janji ngesuk lebar sunat, sunate mari, meriange mari, tak tanggapna mesin geraji senso kowe. Entah ketempelan setan ngendi Bu. Nggone ngucap kaya ora sadar. Jare nek anake mari nggone sakit, lebar sunatan. Pan ditanggapna arane geraji mesin. Mesin geraji apa geraji mesin? Cara kene apa? Geraji mesin. Lah ketika lebar sunatan, bocah sunate mari meriange dipun berkahi mari Bu. Lah bareng mari mantun sembuh, jebule pananggap geraji mesin, tanggane nglaruhi. Kang kaya ngarana tanggapan liyane nemen lah. Masa hajatan nanggap geraji mesin ora pantes. Akhirnya niate diwurungaken. Barang niate diwurungaken anake meriang maning. Malah nemen banget langsung ngedrop di kemaring rumah sakit. Akhirnya diantar maring rumah sakit ditinggal karo mamane. Bapane bali maning maring omah gawe surat pernyataan temenanan. Gawe izin karo balai desa nanggap geraji mesin sedina muput di speker. Lah gerak di speaker be saruna ora patut.
Iku disepekel sedina muput sing berbekan tanggane nganti semaput. Alasane wong tuane jarene nadar iku alwadud dainun, janji adalah hutang ya iki tek sarutangi. Iya, tapi nek wis ana sing ngelingna bahwa iku nadar ucapan sing boten sae, maka sing duwe nadar bisa nyarutangi bayar kafarot. Bagaimana mengkifarotine? Kanthi ngemaringi santunan karo anak yatim piatu, daharan karo fakir miskin duafa, atau diganti karo puasa. Contoh, ya Allah, jebule wingi aku ngucape ora apik, wis kadung keprucut kula khilaf, kula istighfar nyuwun pangapunten, tak ganti kula nggone nadar karo puasa. Insyaallah kula tak ganti nyarutang nadar menika tak kifaroti dengan cara kula puasa 7 dina. Berarti selama 7 dina niku saged urutan 7 dina puasa, tapi menawi kok antuke puasane bluncatan nggih mboten napa-napa. Sing penting niate kanggo nyarutang nadar. Tapi mboten parang niate setengah-setengah. Kayak contoh, ya Allah, kula nek anake ranking 1 pan puasa 10 dina tapi nek kuat sih. Wis nganggo tapi anasieh. Niki kan ora mesti kudu mantep 10 dina ya 10 dina. Nek wis puasa nadar berarti lagi tindakan jenengan kok disuguhi wedang karo sepul hajat, sawetawis puasane mboten saged dibatalaken. Kecuali lagi puasa sunnah lah mboten menapa. Tapi nek puasa nadar adalah puasa wajib di luar bulan Ramadan. Dadi puasa nadar kudu dilakoni, harus dipun siapaken wektale. Kayak dina niki kula insyaallah puasane niki puasa dalam rangka juwet-juwet, puasa menuju hari ya. Ngapunten nggih Pak Ustaz. Nggih kados niki lah. Anak-anane prawan mepet. Nembe dilamar be seneng nem ya. Nah, berhubung durung ngerti ijab kabule kapan lan golek ridhone Gusti Allah dadi kula puasa. Alhamdulillah niki pun 4 bulan lebih berarti kula nggone puasa. Terus dinten puasa. Kula rencanane Pak Ustad, kula iftar mbatalaken puasane sesuk nek lebar ijab kabul sah terus ndulangi nyang bojone. Rencanane nyong kaya kue Bu, jadi calone kula puasa nyong ya puasa, so sweet banget Bu, ya Allah. Lah niki puasane kula sawetawis mboten saged dibatalaken karena lagi njuwet-njuwet pakai nyon tambeng barokah walaupun ya lo jeruk apik nemen niku ya. Klengkenge ya menos-menos kayak ya Allah. Tapi niki mboten saged nglunturaken kalih niate kula alhamdulillah pramila hari ini Budar Kini adalah dalam rangka gugurkan nadarnya kanthi nimbali dalem mumpuni kenderek sowan wonten hajatipun ingkang putra putri nggih pun menika Pak Ari Wibowo kalian Ibu Uswarhati sepindah tasyakuran walimatul khitan ingkang wayah menika Ananda Muhammad Hasmi Zakaria kapinggalipun adalah dalam rangka walimatul waqiroh tasyakuran menempati rumah baru. Alhamdulillah niki adik kula sudah disunati nembe seminggu kapengker. Alhamdulillah khitannya sampun mantun. Ternyata kali keluarga besar Ibu Suwarhati niki adalah kesinambungan hajatan. Kepingin duwe keluarga wis bangun omah kanthi bangun imane, bangun sing ngiseni omah. Sing dikepingini kan duwe keluarga suaminya soleh, istrinya solehah. Betul Bu? Tapi nggih onten malah keluarga Nabi. Suaminya soleh tapi istrinya durhaka. Keluargane sinten? Nabi Nuh. Keluargane Nabi Lut alaihissalam. Suaminya soleh, imane kuat, seorang nabi tapi istrinya durhaka durjana. Keluargane Nabi Nuh, keluargane Nabi Lut. Suaminya soleh tapi istrinya durhaka. Na'udzubillahi min. Ana maning model, istrinya solehah tapi suamine preman. Keluargane sinten? Fir'aun. Istrinya Fir'aun namanya Siti Asiyah. Siti Asiyah. Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi. Tapi nek Siti Asiyah istrinya Fir'aun. Siti Asiyah pada bojone niku wong kafir.
Tapi Siti Asia Masya Allah ahli zikir, ahli sholawat. Sampai-sampai pernah satu ketika kejadian pembantunya lagi nyisir rambutnya Siti Asia, dilala sisirnya tiba. Karena kaget Siti Asia ngucap subhanallah, ora sadar nggone zikir keucap banter. Akhirnya pembantu krungu, jebule dina-dina Siti Asia niki zikir ngucap mengesakan asmane Gusti. Dilaporna karo Firaun, sing akhirnya Firaun murka, jebule bojone malah iman karo Gusti Allah. Akhirnya Siti Asia digodhog nang Firaun nang panci, Bu. Senajan digodhog nang panci tetep zikire ora mandek-mandek saking kuate imane karo Gusti. Istrinya solihah tapi suaminya durhaka durjana nganti mabajingan betengike nemen. Firaun ya Allah ngene tengik be nganti kadaluarsa. Nanti expired mati besi kafir. Na'udzubillahi min. Sing dikarepaken kula panjenengan sedaya kaya dene contoh keluargane Nabi Ibrahim alaihis, suaminya soleh, istrinya solehah. Wis saiki jenengan milih, arep milih kaya keluargane Nabi Nuh, keluargane Nabi sapa? Keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, apa keluargane Nabi Ibrahim? Keluargane siapa? Jenengan milih keluarga Nabi Ibrahim? Temenan? Estu nek kepingin milih keluargane Nabi Ibrahim nyontok, tapi ngapunten Nabi Ibrahim bojone papa. Pimen ki pan lanjut apa ora ki? Pan terus apa lagi? Ora apa-apa bojone papat. Priwe Bu? Bu Swarati arep dilanjut apa ora ki? Bu Ari Mas Ari bawa niki langsung nyikut bojone. Lanjut apa ora? Ya lanjut. Pimen lanjut iya nupan ngundang. Wis terlanjur jarene wis terlanjur. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam memang garwane sekawan, tapi jangan salah. Nabi Ibrahim alaihissalam garwane sekawan niku alasane kuat, alasane sangat mendasar. Karena ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam adalah manusia yang pertama kali melaksanakan khitan. Kenapa kok Nabi Ibrahim dikhitani? Dalam rangka tujuannya berkhitan adalah pertama membersihkan diri dari najis dan kotoran. Yang kedua dalam rangka supaya memperbanyak keturunan. Ning ternyata keluarganya Nabi Ibrahim harapan khitan mawon paringi ujian sing luar biasa. Di antaranya adalah Nabi Ibrahim pertama menikah niku usianya 36 tahun dengan seorang perempuan dari suku Babilonia, Siti Saroh namanya. Terkenal dari suku Babilonia niku wong wedone ayu-ayune luar biasa, termasuk Siti Saroh. Gede dhuwur lencir kuning irunge bangir mripate mbolala kulite putih irunge mincis lambene tipis. Ayune persis kaya mumpuni. Kebablasan. Siti Saroh niku cantiknya luar biasa, masya Allah. Wayune nganti moblong-moblong Bu. Tapi bareng dinikah nang Nabi Ibrahim nganti puluhan tahun ra meteng-meteng. Biasa jenenge tangga, ngger ngomong kadang-kadang nyelek kutrak. Tangga-tangga perek nek ngomong kadang nyelekit. Orang bojo-bojo dirasani perawan tua. Bolu likur tahun jare perawan tua padahal kan perawan mepet. Sami mawon. Bareng wis bojo payu rapi sih dirasani nang tanggane. Jerene kuliah tekan sarjana. Bareng bojo malah karo bakul buah. Si dirasani bae. Bareng wis bojo si dirasani. Bojo tahunan ra meteng-meteng. Ketara mesti si lanang ora urip. Orang urip peduse Pak, ya Allah popone ngaji pikirane mana-mana. Ini mulut tetangga semanten ugi Siti Saroh. Nganti puluhan tahun ra meteng-meteng ilih tanggane ya Allah mulutnya niku sangat berbisa. Tapi ternyata Siti Saroh istri seorang nabi, kuat imane,
teguh pendiriane nganti ngucap kali suaminya, Pak, koyo kayane Allah dereng ngersakaken kita punya anak dari rahim saya persilahkan kepada panjenengan, Pak, monggo bapane bojo maning. Nabi Ibrahim jawab, temenan apa gini nyang? Kon bojo maning temenan, Mak? Temenan, Pak, tapi wonten syaratnya. Itu kang syuting pancen perek nemen karo aku. Mlaku mari ngendi bae di syuting, ya Allah. Ya alhamdulillah beginilah resikonya dadi wong ayu. Salu ala Nabi Muhammad. Pamer nemen, ya Allah. Ulang kita kan apa dadi kelalenya lah. Iya. Ternyata Nabi Ibrahim kon bojo maning nang bojo wadone yaiku Siti Saroh. Apa jawabannya Siti Saroh? Iya, Pak. Sampean tak kongkon bojo maning, tapi yang mencarikan istri kedua saya sendiri. Mantep nemen kan? Zaman saiki langka. Nek nang Cilacap langka kue artine dudu ora anak tapi jumlahnya ora akeh. Nek nang kene langka artinya apa? Ora anak. Sama sekali tidak ada. Niki perbedaan bahasa. Ngapunten. Di Cilacap artine langka niku ada tapi jumlahnya enggak banyak. Mula kalau di bahasa Kamus Besar Bahasa Indonesia niku kan harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti kan harimaunya ada tapi jumlahnya ora akeh. Ini mboten masalah, bukan berarti kula niki lagi nyanjung bahasane Cilacap paling bener niku mboten. Tapi niki terkait karo bahasa langka niki jebule tenggen Cilacap artine anak tapi jumlahnya ora akeh. Contoh nok mana maring warung tuku lombok. Nang omah lomboke wis langka. Kalau di Cilacap berarti lomboknya ada tapi jumlahnya saitik mungkari rong blindi. Kenapa tidak dihabiskan semua? Jenggene kitab Azkarun Nawawi mboten pareng ngentekna sesuatu dengan sebegitu langsung telas apa malih kebutuhan pokok. Kayak contoh bumbon dapur. Jenengan biasa masak lomboke 5. Lanang dapur kok mung kari 5. Berarti sing dimasak lomboke 4 dilewi lah 1. Niku aturan nang kitab Azkarun Nawawi. Dalam rangka apa? Supaya nggo nyambung rahmat sing esuk. Aja dientekna nang dina iku, artinya golet sedina aja dientekna sedina. Dicontokna nang kitab Azkarun Nawawi nang dompet artone jenengan mung kari 50.000. Biasane belanja maring warung 50.000, tapi berhubung nang dompet mung kari 50, maka singgo belanja 40.000 dilewilah 10.000. Karena apa? Mesti sewaktu-waktu anak butuh dadak. Ora ketang 10.000 isa kena dimanfaatna. Mesti anak kebutuhan dadak walaupun lomboknya mung kari 1, anak butuh dadak bisa dimanfaatkan walaupun 1. Niku aturan nang kitab Azkarun Nawawi sehingga terciptalah bahasa nang Cilacap langka iku artine anak tapi jumlahe ora akeh. Lah zaman saiki wong wadon nawani sing lanang kon bojo maning apa anak? Anak tapi langka. Ki langkane langka Cilacap, butuh langka Tegal. Langka anak tapi jumlahnya ora akeh. Nek nang kene anak jumlahnya ora akeh disebut apa? Dalam secuil. Wong wadon secuil kuwi bentuknya kaya ngapa? Apa mung sikil karo weteng tok? Jare secuil. Kalau jarang niku kan terkait dengan waktu. Ya Allah, Yusartina karo Darkini lawas nemen orang ngene. Jarang mene sampai nyatane dadi wong sugih ya dadi jarang mene ya. Jarang niku terkait waktu nek cara Cilacap. Tapi nek masalah benda iku arane langka. Wong wadon nawani silanakon bojo maning anak tapi langka. Contoh adik kelas saya di Indosiar namanya Neng Mas. Neng Mas niki asli Karawang, putri seorang kiai dari Karawang mondok dangu teng Jawa Timur. Ternyata memutuskan setelah dari Indosiar pulang umurnya masih 19 tahun nikah gasik.
kali seorang kiai muda saking Ciamis Jawa Barat. Ternyata walaupun kiai muda duwe pesantren yo duwe usaha. Alhamdulillah setelah menikah keluarganya bahagia, dikaruniai 2 orang anak. Lah ternyata setelah duwe 2 orang anak, tiba-tiba Neng Mas bilang begini sama suaminya, "Ayang embeb, dinantina bapane ngurus pondok, dinantina bapane ya usaha ngurus kantor. Aku ya lagi seneng mulang santri kena ngomah. Walaupun aku wis duwe anak loro, tapi ngapurane ya Pak, aku kuatir sampean ora ana sing ngurusi. Dadi ayu Pak tekan maring Jawa Timur. Aku duwe kanca pesantren biyen nang pondok, sampean tek anter marang Jawa Timur, tak nikahna karo kancaku." Kuwi Bu. Akhirnya temenan diantar teng Jawa Timur kali Neng Mas ini dan suaminya nikah teng gene Jawa Timur kali batir konco pondok pesantrennya disaksikan langsung teng gene Neng Mas niku. Akhirnya setelah nikah diboyong teng Jawa Timur, sami-sami mulang teng pesantren. Mboten percaya searching teng Google niku. Rame kalau semantan beritani lah. Aku kan terus cerita ke mama ninyo. Nek nang Cilacap pun ndak mamane ke biung. Yung, biyunge pun pirsa ceritane Neng Mas napa dereng nyong takon ki kuwi. Lah kok biyunge nyong semur ki. Saja seru-seru mau krungu papamu. Lah nyong balik tanyakan, "Lah nek krungu bapane nang apa?" Walah bocah mandi ora ngerteni. Mau bengi aku udah ngimpi. Ngimpi apa, Ma? Aku ngimpi bapakmu bonceng nang wong wadon. Nyong kaget takut, "Siapa mah yang ora ngerti ana jero ngimpi?" Bareng nyong tangi sekang ngimpi ya lo rasane kepinapluk bapakmu. Ya jadi tapluk mung kadar ngimpi. Kowe ora ngerti rasane aku jan ngene ngimpi. Bapakmu boncene wong wadon atiku rasane kayak disilet-silet. Rasane atiku diopong geni. Bareng wayah isuk mamane kula gawe wedang kopi aring bapane, kok mamane nyong takone nggih Pak. Kae mau bengi wong wadon sapa? Bapane kula kebingungan karo nyeruput wedang kopi. Wong wadon sapa? Iya, aku mampangi ngimpi bapane boncene wong wadon ke sapa? Ya mbu wong sing ngimpi. Takone nyong. Niku mamane kula, Bu. Nembe dicritani Neng Mas ngono ora trima. Lah pamane nganti kejadian perang dunia kepapat. Maka dari cerita sini Siti Sarah niki wong wadon sing luar biasa. Mana Pak? Bapane bojo maning. Karena aku berpikir kita punya anak mungkin bukan dari rahim saya. Wis puluhan tahun Pak kita ikhtiar donga, ikhtiar ngibadah, ikhtiar badan, tapi nyatane dereng diparingi keturunan. Bapane tak goletna bojo maning, aku sing goletna bojo kedua. Akhirnya Siti Saroh mencari sapa kirane wong wadon sing pantes didadekna istri kedua untuk sang suami. Bareng nemu malah pembantune dheweke. Asmane Siti Hajar dari suku Afrika, guys. Ireng kulite. Ya Allah jenengan ke dume kulite wis glowing. Skincarean kulite sampean yo aja salah wong ireng ke dibelani nang Kanjeng Nabi. Nanggone kitab Jam'us Shohir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ngendikaken ittakhidhu as-saudan. Hormatilah wong ireng. Ngece banget sampean. Oke, tak kowe ngerti ya. Nang apa Kanjeng Nabi kok sampai ndamele hadis kon ngormati wong ireng. Istri ke-11-nya Kanjeng Nabi asmane Siti Saudah. Siti Saudah. Ana nang kene Siti Saudah. Oh, niki berarti ngalah barokah saking garwa-garwane Kanjeng Nabi. Ternyata Siti Saudah istri ke-11-nya Kanjeng Nabi dari suku Somalia. Ireng kayak dene Siti Hajar. Kalau Siti Hajar kan garwane Nabi Ibrahim. Tapi nek Siti siapa mungkin ini? Siti Saudah niku istri ke-11-nya Kanjeng Nabi. Tapi jangan salah, walaupun dari Somalia, ternyata Siti Saudah niki putri seorang raja Somalia. Memang kulitnya hitam dan ono nilai plusnya. Siti Saudah dinikah oleh Kanjeng Nabi jebule
wis randa berulang kali berandane randa tua nus murag. What is a murag? Monopos. Terbukti dari sini Kanjeng Nabi garwane kata niku dudu nafsu. Karena ternyata Kanjeng Nabi akan memuliakan dari orang-orang kulit hitam yang iman karo Gusti Allah. Ternyata Kanjeng Nabi setelah menikahi Siti Saudah sampai puluhan tahun pun sampai Kanjeng Nabi wafat Siti Saudah sedo tidak ada keturunan satupun dari Siti Saudah. Tapi ternyata Masya Allah berkah niku luar biasa. Ternyata Siti Saudah duwe pembantu, duwe budak niku setiane luar biasa. Nganti budake niku ngucap, ya Allah, aku pingin ngabdi karo garwane Kanjeng Nabi nggih niku Siti Saudah. Yang ternyata Siti Saudah garwane Kanjeng Nabi kula tek ngabdi sehingga ben kula niki kaparingan berkah saking istri Nabi. Setelah ngucap begitu ternyata malah pembantune alhamdulillah rumah tangga nanjur hamil meteng bareng lahir menjadi seorang ulama yang begitu luar biasa alim, putrane cerdas, daya hafale kuat, ibadah luar biasa padahal putrane pembantu. Ning karena ternyata ibune nderekaken dados budake Siti Saudah sampai pembantune pun uli berkah. Alhamdulillah. Maka sing kulit-kulit ireng ora sacilik ngati. Niki disebutaken langsung kali Kanjeng Nabi, ittakhidu as-saudan, hormatilah wong ireng sebab wong ireng ya akeh keunggulane. Sepisan kula nggone wong ireng kowe tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet, dan yang ketiga wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng, lebar kudanan ya jek ireng. Orang melocok-melocok. Ning ternyata walaupun Siti Hajar dari suku Afrika irengnya luar biasa, tapi memang dinilai oleh Siti Saroh istrinya Nabi Ibrahim, ternyata Siti Hajar iki kuat imane, akhlaknya apik, sampai pembantunya saja duwe akhlak sae, majikane wadon jatuh cinta karo akhlake. Maka Siti Saroh berpikir, ya Siti Hajar senajan budak pas ke didadekna bojo nggo bojone nyong. Akhirnya tenanan setelah dinikah beberapa tahun setelah pernikahannya Nabi Ibrahim karo Siti Hajar tetep mboten hamil-hamil bojo keloro. Akhirnya mikir maning Nabi Ibrahim, ya Allah, apa nyongkon bojo maning apa ya? Ben bojone akeh dan yang bojo keloro ya meteng-meteng. Akhirnya satu ketika ikhtiar ngibadah karo Gusti Allah setelah habis sare, ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam ngendikan kalian garwane nggih niku Siti Saroh, bojo pertama. Ternyata di dalam tidurnya Nabi Ibrahim niku ngimpi. Keterangan saking Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ternyata setiap mimpinya para nabi adalah wahyu saking ngarsane Gusti. Nabi Ibrahim gone ngimpi napa wahyu disampekna karo bojo pertama nggih niku Siti Saroh. Anu Bu, aku mau bengi ngimpi nampak wahyu saking ngarsane Gusti Allah, ternyata ben kita duwe keturunan, kita ge nyong khususnya kudu nglakoni khitan. Lah Siti Saroh balik tanya, khitan niku nopo Pak? Walah kowe durung ngerti ya Bu. Khitan kowe ngetok. Luar biasa niki tukang syuting setim kali jenengan Pak. Alhamdulillah effortnya luar biasa nganti sandale keri nang kana. Demi nyoting kula, terima kasih Pak sesi dokumentasi. Channelnya napa? Channelnya napa? Channelnya napa Pak jenengan? Channelnya napa? Mboten nonton channelnya luar biasa niki didamel kaset CD. Alhamdulillah belilah kaset dan CD-nya. Jangan bacakan. Niki alhamdulillah saking Budar Kini dan Darkana. Ngerti gue channel Darkini dan Darkana channel, ngerti gue.